Mugi ngayomana marang projeng Ngastina saisinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna rayi paduka ing ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndrawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina, Yayi Prabu Kalimataya. Akarya bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndrawati namung keparenga kula ngaturaken pudya astutinipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amwahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kaskecakna anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndrawati kawula nok-nok nuninggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Ngraka Ndrawati dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngastina Yayi Prabu Darmakusuma. Miwah Kakang Penemban Curiganata, Kakang Penemban Balarama, sarawuh paduka saking pertapaning Grojogan Sewu ingkang rayi Ngastina pun Darmakusuma ngaturaken pasegan katur ngersa paduka Kakang Penemban Curiganata saking Grojogan Sewu. Kakang Penemban jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Pati Indra Jaladewaku. Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ingkang Ngraka ing Grojogan Sewu. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Kalimataya ing Ngastina. Asung pambaginipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung keparenga ing Ngraka ngaturaken salam taklim. Mugi katur ngersa paduka Yayi Prabu Kalimataya ing Ngastina. Yayi Prabu kadang kula pundi Cundaka Panglingga Murda amwahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakna anggen jengandika lenggah. Kakang Penemban kawula nuk-nuk sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Ngraka ing Grojogan Sewu. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadanging pun Kakang Yayi Banjan Jungut ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Bratasena ndak gegem dadiake jimat Balarama kakangku. Aku ngaturake sembahku katura. Baladewa kakangku. Ya Werkudara. Siada tur bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu. Tampanana Yayi ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon lenggah ana ing datul ya Praja Ngastina. Ya Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya Werkudara. Kaya ora kurang prayoga pratanipun Kakang ana ing negara Ngastina iki. Koko Prabu. Nadyan ingkang raying bana keling pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndrawati. Arjuna ndak tampa. Siadi atur bekti kawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan. Kokong Penemban, Koko Prabu Penemban ing Cemara Sewu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Penemban. Ya Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Grojogan Sewu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Mugi kasekecakna anggenipun lenggah. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya Arjuna kaya ora kurang kepenak praptaning kadangmu ing Grojogan Sewu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Yayi Adipati Nekula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Yayi Adipati Mandaraka Nekula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Nggih. Kula pun ninggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu kekalih. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah
Koko Prabu. Ya Yayi, kaya ora kurang prayoga. Ya, Negara Sedewa. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning kadangmu ing Cemara Sewu. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih wonten ing negari Ngastina. Koko Prabu, Yayi. Sasampunipun Ngraka Indrawati nampi Nawala Sedan ing surasaning Nawala kala wau bilih riklenggan sak mangke Ngraka tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka. Gandeng sak mangke Ngraka sampun kepareng sowan wonten ing Datulya Praja Ngastina. Mboten wonten ing kegumana musik saklebeting manahipun ing Ngraka Indrawati kejawi enggal kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu. Wonten paridamel menapa dene paduka hamboyongi dhateng sowanipun ing Ngraka Indrawati. Semanrugi ingkang Ngraka Yayi Prabu. Persasat kaselak raos ing manah daya-daya prapting negari Ngastina. Sasampunipun kula nampi Nawala wonten ing Cemara Sewu bilih katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Nadyan ado parakipun parandene parikedah kula sowan wonten negari Ngastina. Yayi, gandeng samangke Ngraka ing Grojogan Sewu sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya wonten wigatos menapa? Menapa sekintenipun negari Ngastina linuruk ladu bathang pinurih dadi ajeng rembon. Menapa wonten salah satunggiling nalindra manca negari ingkang badhe anjungking kawibawan paduka Yayi Prabu Ngastina. Upamiya mekaten sampun malih ingkang Ngraka menika sampun keladuk yuswa. Nadyan kula dipun papanaken wonten ing pabaratan kinaya angisas dhateng tiyang ingkang badhe damel geger negari Ngastina kula sagah mboten badhe selak. Nanging menawi wonten wigatos ingkang sanesipun dumunten klatri ambabaraken ingkang sejati ingkang Raka ing Cemara Sewu nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Kalimatu ya ing Ngastina. Yayi Prabu Darma Kusuma. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Estunipun anggen paduka ngrawuhaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Sayekti ingkang sepisan ingkang rayina diatur panuwun ingkang tanpa pepindhan mliginipun dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati ingkang boten nate lirwa ing sesanggeman tansah angampingi dhateng lampahipun para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarusan kelan paduka Kanjeng Koko Prabu. Langkung-langkung anggen paduka sampun angampingi para Pandhawa inggih menika netepi dhateng darmaning kasatriyan nyabrang marus wonten peperangan ageng Bratayuda. Kula kinten Pandhawa boten saged angukup kamenangan miwah angukup negari Ngastina menawi boten angampingen dening paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Mila Koko Prabu atur panuwun kula ing mekaten menika kala wau mestinipun boten sak traju tuwin sak bobot kelawan lelabetan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging gandeng sagedipun ingkang rayi namung kados mekaten. Mila menawi wonten bot repot saha sengkeling penggalih paduka ingkang rayipun Puntadewa nyuwun samudra genging pangaksami Koko Prabu. Yayi, nuwun sewu. Nyatanipun menapa sampun kula tindakaken menika mboten kok perkawis kula menika amutangaken budi dhateng para Pandhawa menika babar pisan mboten. Namung saknyatanipun gesangipun nata ing Darawati menika sampun sinampiran pakaryan tuwin sinampiran kewajiban kedah minangka dados pujangganing para Pandhawa. Mila awon sae lepat leres anggen kula ngayahi wajib menika kala wau mugia sageta dados renaning penggalih paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Malah menawi wonten lepatipun ingkang Raka anggenipun tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Kula nyuwun samudra pangaksami Yayi. Jernyatanipun ingkang Raka menika namung menungsa limrah ing kedunungan ina lali sahapes kalawan mati. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Gandeng sak mangke para Pandhawa sampun unggul wonten ing Bratayuda satemah saged ngukup negari Ngastina. Sak jajanipun tuwin Ngendraprasta wangsul dhateng panguwaosing para Pandhawa. Ing mekaten gandeng ingkang rayi sampun ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina
Tumunten sak mangke badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten suka lilaning penggalih Koko Prabu kula aturi radyanyaket anggen Paduka lenggah. Sumados boten tumpangsa anggen Paduka badhe nampi aturipun ingkang raying Ngastina Koko Prabu. Wilah dalah Yayi. Sajakipun semu wigatos. Monggo kula aturi paring dawuh. Ing ngara nedya ngangulungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula Ngastina Yayi Prabu Puntadewa. Koko Prabu gandeng sampun sawetawis anggen kula ngraosaken nyam kamukten negari Ngastina. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula sakadang wantun nglampahi perang ageng Bratayuda satemah damel sirnanipun pepunden kula para ksata Kurawa. Sampun marambah makaping-kaping kula aturaken bilih mboten menika gegayuhanipun para Pandhawa ngrebat negari Ngastina. Nanging nyatanipun namung mligi nindakaken kewajiban kasatriyan manglurah satru murka. Inggih menika watak angkara budi candala ingkang sinandhang dening para sata Kurawa. Mila Koko Prabu estunipun boten dados nalindra ing Ngastina gegayuhanipun ingkang rayipun Puntadewa. Nanging mligi milujengaken dhateng kawula sak negari Ngastina. Mila gandeng sak mangke Ngastina sampun wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa ingkang rayi sampun winisuda dados nalindra wonten negari Ngastina kanthi jejuluk Nalindra Prabu Kalimataya. Koko Prabu ngrumaosi bilih saya kendhotot bebayunipun ingkang rayipun Puntadewa anggen kula numangkaraken pikir sampun boten kados nalika kula tasih muda tumaruna. Mila dinten sak mangke sampun sarembak kalian para kadang bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabon nedya lengser saking keprabon Ngastina. Koko Prabu lho mangke piye Nyai? Iki kula ngertos sejatosipun boten menika gegayuhanipun para Pandhawa ingkang utami ngrebat negari Ngastina. Menika babar pisan boten jar kula sampun mangertos. Bilih estunipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika boten blereng dhateng kamukten, boten sulap dhateng gebyaring derajat pangkat miwah bondo donya. Nanging menapa Paduka Yayi Prabu boten ngemuti pinten-pinten para putra anggenipun sampun dados korban atmajanipun para Pandhawa. Bebasan sedayanipun boten wonten ingkang sisa. Sedaya gugur madyaning peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun miwah 1000 para kamula ingkang sami dados korban. Menika mligi namung kepengin sanget negari Ngastina menika linggan Paduka Yayi Prabu Kalimataya. Inggih kula mangertos. Malah sejatosipun menika ingkang dados pawadan tuwin dasar anggen kula badhe lerek keprabon. Leripun Koko Prabu kula mboten badhe mentala menawi kula mukti ancik-ancik dhateng kunarpanipun sederek. Nadyan kados menapa para sata Kurawa menika tasih kadang kulit daging lan para Pandhawa langkung-langkung kathah senopati ning Kurawa ingkang minangka dados pepundhening para Pandhawa kadosta Sang Mahatmarsi Wara Bisma, Bapa Penemban Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Ngawangga sedaya gugur wonten ing madyaning peperangan. Menapa inggih badhe kelampahan kula menika lenggah dampar sila tumpang mongko kedah ancik-ancik kunarpanipun para pepundhen. Mila ingkang saking menika Koko Prabu sak mangke wahyaning mangsa kala sampun nekani bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabon. Mila ingkang saking menika mugi Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati anekseni anggen kula badhe lereh keprabon menika Koko Prabu jagat waisaning ubatur wayatur jagat. Kakang Curiganata. Nggih. Mesinipun Kakang Penemban mangertos piyambak bilih Yayi Prabu Puntadewa nedya lereh keprabon saking negari Ngastina. Lho kok sik lereh keprabon saka kersaning Yayi Prabu Kalimataya dhewe apa pancen ana bab-bab liyane? Miturut pangendhanipun Yayi Prabu Kalimataya menika lereh keprabon saking karsanipun piyambak. Krana sampun ngrumaosi anggenipun sampun sepuh Kakang Penemban. Ah, kuwi malah apik. Kuwi malah apik. Lho, malah sae kados pundi? Lho, tumrap aku wong sing iso ngrumangsani karo kahanane dhewe tumuli masrahake negara iki marang sing luwih enom, kuwi malah luwih prayoga. Mekaten kok Prabu. Ya. Ora kok mergo
wis tuwa nanging isih kepengin ngedangkrang lungguh ning dampar. Mongko ragane wis sarwa kendho. Nggone duwe daya mikir wis saya suda. Kuwi mengko malah ora prayoga. Malah yen cara aku pangendikane Hyai Prabu Kalimataya kuwi malah kepara bener lan kuwi wajib dingendikake. Yen to wis ngrumangsani apa-apa sarwa kurang, apa-apa sarwa ora kaya biyen, kuwi wajib kudu lengser ke prabon, diganti karo sing enom-enom, diganti karo sing luwih iso tumangkar pikire, ngumrimbyake tangan, jangkahake suku. Saengga negara Ngastina ki ora mandheg dalan, saya becik, saya apik, saya sentosa, saya kuncara. Nek tumrap aku ngono. Mekaten kok ora ya. Merga lengser ke prabon saka karepe dhewe kuwi tumrap aku luwih prayoga tinimbangane dilengserake. Kuwi Ngastina lho Yai. Inggih, kula ngertos. Nanging lajeng sinten ingkang badhe gumanti ke prabon? Hyai Prabu Kalimataya. Lho kok sik nek perkara bab ganti ke prabon sapa ingkang saged dadi ratu kuwi gampang. Monggo saknyataning atmajaning Hyai Prabu Kalimataya ya kuwi anakku si Pancawala wis ora ana. Nanging Pancawala kagungan putra ya kuwi si Pancakesuma. Pancakesuma wis didadekake adipati ning negara Ngamarta. Mula babagan perkara iki wis ora ana turune Hyai Prabu Kalimataya ingkang kudu dadi ratu ning negara Ngastina. Lah gandeng anake wis ora ana sing dadi ratu ya kudu adine. Adi-adine kuwi sing kudu saged dadi ratu. Apa Werkudara, apa Janaka? Werkudara. Nggih. Yen Hyai Prabu Kalimataya lengser ke prabon apa sira saged dadi ratu? Ora. Lho. Ora gelem? Ora. Siadi ora kepengin dadi ratu. Yen ditakoni lahir batinku, aku menungso, mesti aku pengen dadi ratu. Jernyatane dadi ratu kuwi duwe derajat, duwe pangkat, menungso ngendi sing ora kepengin kedunungan derajat pangkat, aku tak weruh wonge. Ning gandeng aku ngrumangsani karo kahananku. Ngrumangsani bab apa? Ngrumangsani aku kira iso basa, aku ora iso ndodok, aku ora iso tata krama. Monggo ratu kuwi nggon tata krama, ratu nggon unggah-ungguh. Yen aku dadi ratu, apa ora rusak kawulaku merga do tiru karo ratune sing ora duwe tata krama. Mula aku wegah dadi ratu. Ing angka 2, Werkudara kuwi duwe hukum. Hukume Werkudara piye? Utang nyawa, nyaur nyawa, utang getih, nyaur getih. Mula yen nganti aku dadi ratu, aku nggunakake hukumku ning negara Ngastina. Suwe-suwe aku kentekan kawula. Lho, kok kentekan kawula sebabe nek ana sing mateni marang sak pepadane mesti tak hukum pati. Nek ana sing gawe lara mesti tak hukum lara. Yen ana sing utang getih mesti tak hukum kudu sak traju lan sak bobot. Gandeng saiki menungso akeh-akeh wis kuncatan rasa kamanungsan. Nek ndi akeh sing padha memateni. Yen sing dadi ratu Werkudara kawulaku entek mergo tak hukum pati, utang nyawa, nyaur nyawa. Mula aku ora saged dadi ratu. Wis aku tak kaya ngene wae. Ngono Werkudara. Yo, lah bener. Malah tumrap aku apa kang dadi alasane Werkudara? Pawadane ora gelem dadi ratu kuwi bener. Lah nek ratu ora ngerti unggah-ungguh tata krama, ora ngerti tata susila, kawulane piye? Mongko ratu kuwi wong sing sinudarsana dening para kawula. Koko Prabu kasinggihan. Lah menawi Werkudara mboten purun dados nalindra gumanti keprabonipun Nyai Kalimataya, menapa inggih Janaka ing kedah dados nalindra? Sapa? Janaka. Wis aku ora cocok. Lho, Koko Prabu kok mboten mathuk? Wis, aku ora mathuk, aku ora cocok. Nek Werkudara gelem dadi ratu wae najan ra ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama, aku isih cocok, aku isih mathuk. Nek Janaka sing tok dadekke ratu, aku ora cocok. Aku ora nayogyani. Sababipun menapa? Gosik to. Janaka ki pancen digdaya. Janaka ki dasare bagus. Tur dadi lananging jagat lancuring bawana. Sapa sing ora ngerti kasektening Janaka? Kabeh wis padha ngerti. Ning Janaka kuwi duwe cacat sithik. Cacatipun Janaka ki tukmis. Mekaten kok Prabu. Yen Janaka sing dadi ratu, wah, iki engko malah kawulane padha elek kabeh. Merga nulat karo ratune sing Raben. Merga Janaka sithik-sithik anggere ana wong wedok ayu dipek. Ana wong wadon ayu dipek. Janaka iki aja wong wadon. Banci wis sok gelem. Koko Prabu menika ngendikane kula dumugi mrika-mrika. Lho nyatane kok aku tau karo Janaka foto karo wong wadon. Ketoke ayu bareng tak
Akmat wah edan duwe kala menjing. Kaya ngono ya dilakoni. Mula aku nek Siadi ndapuk Janaka dadi ratu ning Astina aku ora mathuk, aku ora gathuk. Janaka wonten dawuh. Aja lara atimu ya Dimas. Nyatanipun ngendikanipun Kakang Premban. Curiganata menika saestu leres. Menawi ngantos kula ingkang dados Nalindra mangke malah repot Kakang Prabu. Kula mboten saged ngembat negari namung ngurusi dhateng garwa-garwa Madukara. Lah, wong bocah wis nglenggono kok. Mongko sing jeneng ratu ki wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinampiran pakaryan ngayomi lan mangku sagung para kawula dasih. Nek ratune wae repot ngurusi bojone sing pirang-pirang. Terus kaya ngapa kawulane aku tak takon. Mula nek Janaka sitok dapur dadi ratu aku ora mathuk. Ih, Kakang Prabu mboten dados menapa. Nanging menawi sakmangke kula menika nuding dhateng Kadang Padukupun Nakula Sedewa. Jer sakmangke Yai Nakula Sedewa sampun pikantuk triman negari Mandaraka saking sawarga Kanjeng Sinuwun Prabu Salyapati. Ya, lah saiki miturut pangandikan Yai Prabu Kresna piye? Nuwun sewu Kakang Prabu. Yai kula nyuwun pangapunten. Kakang Prabu kasinggihan kula aturi paring dawuh. Sareng paduka Yai Prabu paring pangandikan bilih badhe lengser keprabon. Tumunten kula nalika semanten emut dhateng sabdanipun Jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih ingkang kiyat lenggah dampar keprabon ing Garing Astina inggih menika namung tetiyang utawi ingkang sampun nampi wujuding Wahyu Nalindra. Mongko nyatanipun ingkang nampi Wahyu Nalindra menika kala wau boten sanes kejawi namung anak kula sawarga pun Abimanyu. Gandeng Abimanyu nalika semanten sampun gugur madyaning pabaratan seda wonten ing perang ageng Bratayuda. Nanging Abimanyu nalika semanten ugi kagungan putra inggih menika wayahipun Arjuna ingkang mijil ibu saking Wirata, bapa saking Pandhawa. Cetha sanget ngendikanipun Niwang Pikula Narada bilih negaring Astina menika badhe pinardawa kamulyanipun, badhe rum tumurun kamulyanipun negaring Astina menawi ingkang dados Nalindra menika mijil inggih menika ibu saking Wirata, bapa saking Amarta utawi Pandhawa. Mongko sareng kula petang ibu ingkang saking Wirata, bapa saking Pandhawa menika mboten sanes kejawi namung kula nuwun sewu wayah paduka pun paripurna inggih parikesit. Menapa inggih parikesit sakmangke kedah dados Nalindra Yayi? Gosik. Yayi aja kesusu. Ndapuk ratu ya aja sak penake dhewe. Menapa gage sawangan? Ya bener upama sabdaning dewa ingkang ngendikake yen ibu saka Wirata, bapa saka Pandhawa. Kuwi pancen ora ana iku jaba mung si parikesit sabab ya kuwi anakmu si Abimanyu rabi karo Kanjenge Hyang Utari. Monggo Kanjenge Hyang Utari kuwi trah Wirata, Abimanyu trah Pandhawa. Nanging Abimanyu wis ora ana mergo Abimanyu kedunungan Wahyu Ratu. Nanging Wahyu Ratu mau mudhun ana ing si parikesit ya kuwi anakku utawa putumu. Kasinggihan Kakang Prabu. Ning bab Yuswa Kresna umure parikesit kuwi saiki lagi 13 taun ngancik 14 taun. Mongko sing jeneng wong dadi ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan abot ora entheng. Ya kuwi kudu iso ngesuwi wong sak negara. Dadi patuladaning wong sak negara. Dadi conto wong sak negara lan bisa nuruti karepe wong sak negara. Lah apa iso kelakon parikesit ingkang lagi umur 14 taun kok didadekke ratu kudu ngesuwi wong sak negara Astina ki apa ya kelakon? Kakang Prabu. Nadyan Nalindra ingkang nembe yuswa tasih timur menika kedah wonten Nalindra ingkang mangku tegesipun kedah wonten tiyang sepuh ingkang mangku dhateng Nalindra menika kala wau. Gusti lah terus sing mangku miturut Jawata ingkang kula tampi ing kedah mangku dhateng parikesit menika lan kedah momong dhateng parikesit salamunipun dados Nalindra namung paduka Kanjeng Kaka Prabu menika dawing para dewa. Ora kuwi jane dewa ngendi? Pripun? Ora jane dewa sing ngomong kaya ngono dewa ngendi? Ih, Jawata Suralaya. Lah, nek Jawata Suralaya kandhakno, dewane sapa jenenge? Kayangane ngendi? Dina iki aku tak munggane kayangan, tak takonane, dewa kuwi pancen ngomong kaya ngono apa ora? Mangkene to, malah duka iki piye to? Panjenengan menika didapuk supaya momong parikesit kok malah duka menika dos pundi? Kresna, wonten maring dawuh. Aku wis tuwa lho, Kresna. Aku ki wis tuwa, mbok aku tak leren. Aku tak nyawang karo putu-putuku. Lah kok aku isih tok dapuk supaya momong karo putuku parikesit iki karepmu piye?
Mongko Yayi Prabu Kalimataya sawise lengser keprabuan bakal mandita. Si Adiya mesti bakal dadi pendhita. Werkudara Janaka mesti lunga saka negara Ngamarta utawa negara Ngastina. Lah kok aku isih ning negara iki, aku isih ketayangan ngurusi negara Ngastina iki karepmu piye? Kuwi jane dewa apa saka idemu? Kok Prabu menika ngendika kok? Dewa apa kowe sing gawe? Dewa kok Prabu. Lah iya dewa iki dewa ngendi kayangane? Jenenge sapa? Apa Pukulan Bathara Antarada? Apa Bathara Wisnu? Apa Bathara Brahma? Apa Bathara Sambu? Omong aku tak takonane tenan. Kok Prabu, menawi ngaten kok Prabu sampun mboten dados kalian kula. Menawi ngaten kok Prabu sampun mboten percaya kalian Ingkang Rahipun Darawati. Lho ora ngono aku percaya. Lah iki sampun. Menawi pitados kok Prabu kedah momong dhateng Parikesit lan dinten sak mangke menawi Yayi Prabu Kalimataya Ngastina sampun sarujuk Parikesit kajumenengaken Alindra, inggih namung Parikesit menika nggih saged pinardawa kamulyanipun nurunaken sejarahing para Pandhawa kok Prabu. Koko Prabu menawi mekaten kula kantun tetarosan kan para kadang Werkudara piye? Ya aku matuk, aku melu, aku manut karo ngendikane Kresna. Arjuna piye Yayi? Koko Prabu mboten ateges kula menika badhe madosaken kamulyanipun wayah kula. Menika babar pisan mboten. Namung gandeng sampun mekaten ngendikanipun Koko Prabu Ndarawati. Estunipun kula namung ndederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi Adipati nekula sedewa. Nggih, kula namung kantun nderek. Nggih, kula namung kantun nderek. Koko Prabu menapa ing dipun ngendikaken dening sedaya para kadang sampun matuk bilih sak mangke Parikesit ing kedah jumreng Nalindra wonten negari Ngastina. Koko Prabu curigana ta? Nggih. Para Pandhawa sampun sarujuk, para Pandhawa sampun matuk. Sakmenika kula badhe nanting kalian paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye war nanting apa? Kakang Penembahan sagah menapa mboten dados pamomonging Parikesit lenggah dampar Ngastina? Wah, jan. Mbok ya aku tak leren to Kresna. Aku ki wis tuwa. Aku ki wis nglakoni pirang-pirang jaman. Mbok aku tak leren, aku tak nyawang karo Parikesit. Menawi Koko Prabu mboten purun ateges Koko Prabu mentala nyures dhateng turusipun para Pandhawa. Nyures dhateng turunipun para Pandhawa. Nanging menawi Koko Prabu kersa tegesipun Koko Prabu netepi dhateng kewajiban. Dos pundi? Wah, jan kowe iki akon ning jiat kowe iki. Ya wis, ya aku gelem mangku Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Ning aku njaluk, aku moh nek Ngastina ana derdah. Aku moh nek Ngastina ana peperangan. Mula aku njaluk Parikesit dadi ratu, aku sing bakal momong. Ning turune Kurawa kudu rukun karo turune Pandhawa. Sing iso dirukunke, sing ora kena dirukunke kudu diilangake. Aku pengen Parikesit dadi ratu, Ngastina tentrem Kresna. Menawi namung menika ngendikanipun Koko Prabu kula sagah. Lah nek saguh tindakno. Inggih nistakaken dawuh Werkudara. Nggih. Putu-putumu klumpukna, biya warakna yen to Parikesit bakal dadi Nalindra. Yen to Yayi Prabu Kalimataya eyange bakal lengser keprabon. Yo ngestake dawuh. Tantingen putu-putumu kabeh. Aja ning kemurina lan aja ning ora nyarujuki lawan lenggahe si Parikesit. Yo monggo aku ing bakal ngandani karo putu-putuku kabeh. Kejaba saka kuwi, putu-putumu kabeh ki nen ngrondani negara Ngastina. Yen mengko ana turasing para sata Kurawa tegese turuning Kurawa ingkang sajake arep gawe geger rangkulen Dimas. Aja mbok salahke, aja mbok luputke ning kandhanana sing apik-apik supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina. Yo ngestake dawuh. Ewa dene mbok rangkul ora kena berguguk ngutawatun lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina. Wajib mbok adili anut hukuming Werkudara. Prastawa dawuh Kresna kakangku aku njaluk pamit. Tak disiki metu njaba nglumpukke putu-putuku aja nganti ana ingkang kekagol kogelan atine yen to Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Dimas Werkudara sing ati-ati. Koko Prabu Werkudara sampun bidal nedya nglempakaken dhateng wayah-wayah Pandhawa. Nggih. Ndadosaken marem raos sing manahipun ingkang Raka Indrawati. Kresna, wonten maring adawuh kose. Saksuwene aku mapan ana ning Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Wis mataun-taun nggonku ora sowan ning negara Ngastina nganti aku krungu kabar yen Bratayuda wis rampung, Pandhawa menang, Kurawa wis gusis. Tumpes tapis ning perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara kok iki mau
matur karo Yai Prabu Ndrawati tak nglumpukke putu-putuku. Werkudara ki seputu to. Sampun kok Prabu. Weh lah edan tenan lek ku dadi pendhita kok ya suwe men ki ra entuk apa-apa. Inggih. Wah, mapan ing Cemara Sewu, mapan ing Grojogan Sewu, merga mbok apusi nalika semana. Kula mboten apus krama nanging sampun dados dawuhing dewa, Koko Prabu Mandura menika mboten pikantuk nderek perang Bratayuda. Dawuhing dewa Yohan. Inggih. Wah, dewa iki dawuh sak penake dhewe lho. Monggo aku ki janjane pengin perang Bratayuda kuwi aku melu. Menawi Koko Prabu tumut wonten ing buku Jitabsara kula bikak sak menika nggih Koko Prabu. Ya. Menawi kula bikak sak menika wonten ing buku Jitabsara Koko Prabu mangsaipun wonten mungsuh sapa? Mangsaipun nalika semanten Cinathet inggih menika ingkang putra pun jangkar bumipun Antarja. Wah, aku wong tuwa kok mungsuh Antarja ki ya anggepe aku ki wong loro saudon telu saurupan. Mboten. Nanging wonten ing jangka wonten ing mriku Koko Prabu kawon. Lho. Kuwi sing nulis sapa kuwi? Kresna, wonten dawuh, aku ki menangan lho. Inggih kula pitados. Aku nek kalah ki mesti njukuk paitan. Aku ki menangan, lha kok dadi aku ping kalah karo Antarja karepe piye? Koko Prabu menika wonten serat kados mekaten. Mila kula milujengaken Koko Prabu sampun ngantos Koko Prabu gugur wonten ing perang ageng. Tumunten kula nalika semanten wujud lanceng pethak. Mbok sik omong ki sing apik. Sore-sore kok wis cangceng-cangceng. Lanceng pethak. Oh, lanceng to. Inggih. Lanceng pethak lajeng nalika semanten Jitabsara kula utahi mangsi seratanipun Baladewa mengsah Antarja ical. Turun Koko Prabu kula dipun pasrahi kedah pados srana Antarja pejah Koko Prabu kesah. Oh ngono dadi ora saka karepmu dhewe mboten. Dadi lek mapan ning Cemara Sewu ki wis suwe banget. Sampun dangu. Nyatane Werkudara wis duwe putu. Inggih sampun. Putune Werkudara pira? Iya peputranipun payahipun Werkudara menika nggih anakipun Gatotkaca Antarja kalian Punantasena. Lho, do di anak kabeh. Gadah kok ya. Apa ya ora entuk di anak apa piye? Anake Antarja sapa? Anakipun Antarja menika Danurwenda. Umure saiki pira? Inggih, kinten-kinten 2 taun. Gedhe, sampun. Wujude ya kaya Antarja ngono kae. Inggih, persis bapakne. Nek anake Gatotkaca, anakipun Gatotkaca menika Sasi Kirana. Menika ya persis kaya Gatotkaca, ya iso mabur, ya iso nylenthrik. Aku mbiyen ki ra iso nylenthrik ning keslenthrik bola-bali. Inggih. Lah anake Antasena ya pekok ngono ae. Inggih. Ya wis ora beda karo bapakne kabeh ya turun karo bapak. Wah edan. Lah nek ngono Werkudara ki kelangan anak telu ning entuk ijol karo sing gawe urip, putu-putune mirip karo wong tuane biyen. Wah, senenge atine si Werkudara. Inggih. Antasena, anake Antasena ya glecek ngono ae. Inggih. Jenenge sapa? Jayasena. Jayasena. Inggih. Pun pokokipun persis bapakne kabeh. Wah, edan tenan. Ah, Janaka nggih ngaten. Aku ora takon anake Janaka. Aku ora takon putune Janaka. Merginipun menapa, Prabu? Wah, aku bola-bali digawe isin. Aku bola-bali digawe wirang karo turune Janaka. Lah coba to, anggere aku mlebu ning Karang Pradesan, ana wong bagus, bocah cilik bagus, tak liling-liling mergo aku seneng karo baguse. Terus disusul karo mbahne apa wong tuane? Terus wong tuane apa mbahne ngandhake menika putranipun Janaka. Edian. Wah, nendi kok ting telecek. Koko Prabu ing menapa paduka mboten paring pangandikan kalian kula. Lare menika badhe kula kukup. Asmbel ora percaya. Kukup-kukup apa kuwi nek dinganane lak getiku nek tok terlantarke ngono jenenge. Ora apik kaya ngene Janaka. Kowe ki seneng mangan nangkane ning wegah gabul pulute iki ya kowe kuwi. Inggih. Seneng-senengi mbokne ning kono nanggo japi anake ora gelem. Kula mboten ngertos anggenipun lair, nek ngerti laire ya tak kukup. Micaki kok kowe. Mbudheki kupingmu. Nek ngerti ana anake lair wong sakrepe dhewe, aku ora seneng ngono. Inggih. Kakang Penemban mbok inggih sampun jer watakipun Janaka kados mekaten menika. Abimanyu anake Wara Sembadra, Abimanyu mati. Terus Abimanyu anak-anak Parikesit. Ya wis ming kuwi sing tak ngerteni. Nanging jatosipun kathah. Wae lah. Ya syukur.
Aku tahu ketemu bocah jenenge Robi. Ku ya persis Janaka. Menapa anakipun Janaka? Jebule dudu anake Irawan jebule. Oh ngaten kok. Wah, aku tahu ketemu meneh bocah jenenge Rebo. Ngopo kersa kok guyu ndangak iki apa guyu? Jenenge Rebo kok bocahe bagus banget jebul ya anake Janaka edan bocah kok nakale ora jamak-jamak. Meneng kok wah. Telenjam-telenjem sak penake dhewe. Telenjam-telenjem niku mbakipun menapa? Wong pendhita kok ngrembuke telenjam-telenjem. Koko Prabu, sakmenika kula nyuwun dawuh. Iya, badhe nyuwun dawuh menapa? Gandeng nalindranipun sampun kecepeng, lajeng patihipun sinten? Yayi. Kula nuwun sewu. Duk nalika semanten kula tau tate nggayuh wahyu purba sejati. Inggih. Ing kedunungan Cahyaning Rat menika kadang kula pun Arjuna. Ing kedunungan wahyu patih Reksakaning Rat menika ingkang ngraka ing Ndarawati. Mila langkung saenipun menawi patih Ngastina angembani dhateng pun parikesit menika kedah medal saking turas Ndarawati. Lajeng kepareng paduka sinten ingkang pantes? Ingkang pantes namung kejawi amung anakipun Samba. Inggih menika wayah kula pun Dwara. Wayah kula pun Dwara inggih kasinggihan mekaten. Naingaken kantun nderek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten Koko Prabu daya-daya parikesit kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Arjuna kula nun paring adhawuh. Ayo ndak kanthi sowan ana ing Saptawarga. Sowan Kanjeng Hyang Matswapati mboyong lawan putumu sing parikesit kelawan ibune ya kuwi Kanjeng Hyang Utari. Koko Prabu ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Kula pasrahaken katentremaning negaring Astina. Ya, tak jagane negara Astina aja kuwatir Kresna. Gandeng sampun paripurna. Yayi kula Sedewa, inggih kula wonten timbalan Koko Prabu, kula wonten timbalan budalna kang padha seba pun Kakang kundur ngedaton kawula non nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Adipati kula Sedewa. Werkudara. Baladewa kakangku apa? Mlumpuk akeh banget. Bareng wis dilumpukke iki apa pancen putu-putu Pandhawa? Ya dasar Puranyata. Sing tak ngerteni mung Setyaki karo putuku Wisamuka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Setyaki tak tampa liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat Dayanana ing kasantosan. Sing ngarep iki sapa? Wo kepareng dipun tepangaken kula menika ingkang putra piyambak. Atmajanipun Kanjeng Rama Setyaki. Lho kosek kowe anake Setyaki. Lho kasinggan mekaten. Sapa kowe? Kula pun Jaya Sanga, inggih Raden Sanga. Wah edian. Wah dalah kok jebul leku ninggal. Leku ninggal kahanan kadonyan pancen wis watara lama niku mapan ning Grojogan Sewu. Nganti ketitik anake Setyaki wis gedene semene. Lih kasinggihan mekaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya tak tampa. Wa Banjar Jungut kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, Sanga ya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Hyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Werkudara, nggih. Sapa kae? Kae putuku Sasi Kirana. Anak Gatotkaca. Wah ladalah edan. Wah jebles karo gerangane. Padha karo wong tuane Werkudara. Wah ya pancen mengkono. Hyang kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Sasi Kirana tak tampa lihat pangestune. Mbahmu ana ing Grojogan Sewu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Hyang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Sasi Kirana tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Hyang nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Hyang. Iki sapa iki? Kula pun Danurwindo, putranipun Kanjeng Rama Sawarga, Raden Antarja. Wah edan. Anak Antarja ri kasinggihan mekaten. Wah ladalah tobat. Werkudara. Balarama kakangku piye? Nadyan anakmu entek ana ing Bratayuda, gusis tanpa tilas.
Nanging adile sing kawasa, kowe duwe putu-putu sing ora beda kaya kowe nyawang kalawang anakmu. Wah, iya. Mbah, aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Sapa iki ora basa iki? Aku wis omong karo kowe. Yen to anak Antasena tan prabeda karo bapakne. Wah, iki anak Antasena jenenge Jayasena. Walah dalah mula kok mbah-mbeh. Dulur-dulure daya Kanjeng Hyang kok sing pungkasan kok mbah. Kowe anak Antasena nggih? Oh, Mbah. Aku Jayasena, aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Simbah Grojogan Sewu. Yo, tak tampa pangestuku Tampanono, tak gegem dadekake jimat. Simbah Banjar Jungut aku ngaturke bekti. Wah, caedan. Jayasena tak tampa pangestune mbahmu Tampanono. Ya, tak pundi dadekake jimat. Bener ngendikane Nyai Prabu Ndrawati ento anak-anak Werkudara jebles karo wong tuane biyen. Ora geseh. Nadana mung sithik kabeh padha karo katuranggane kalawan wong tuane. Rasaku kan gunem tanpa guna gage. Ngendika sarta wedarna mring putu-putuku kabeh. Babagan lakon sing bakal dumadi ana ing negara Ngastina. Jayasanga wonten timbalan, Wisamuka wonten dawuh. Sasi Kirana Danurwendra. Jayasena nggih wonten dawuh Hyang, nggih wonten dawuh Hyang. Ngerti yen to wektu dina samangga iki negara Ngastina bakal ana wisudan Nalindra. Sabab eyangmu ya kuwi Hyang Kalimataya. Wis pantok kepuntaning tekad mrene bakal lengser kemrabut. Ora nedya ngenyam kamukten negara ing Ngastina. Mula tumuli bakal lengser kemrabut. Rembuganing para eyang-eyangmu Pandhawa ingkang piniji gemanti kemrabun negara Ngastina. Kanana Kejabamung. Wayah Arjuna ya kuwi anake Sawarga Abimanyu, si Parikesit ya paripurna. Mongko saiki nedheng mapan ana ing pertapan Saptawarga. Ginulwentah dening Kanjeng Hyang Matsapati. Lajeng kepareng paduka Prabu kados pundi? Jayasanga wonten timbalan. Sasi Kirana lan Danurwendra. Anane Parikesit nedheng wae umur 14 taun bakal dijenengake nata. Nanging eyangmu ing Grojogan Sewu ingkang kadhawan supaya mangku kelawan Parikesit. Aja nganti tumpangsung nggone ngasta bawa peperintah negara Ngastina. Mula dawuh Nyai Prabu Kresna, ya eyangmu ing Ndrawati sarta eyangmu ing Ngastina, Nyai Prabu Kalimataya. Paring dawuh kelawan kabeh para putu kinen ngrondani negara Ngastina. Yen to kowe ketemu kelawan Turasing Kurawa, aja mbok mungsuhi, aja mbok pilara sabab Kurawa kuwi uga wong ngatuwamu. Kurawa kuwi ana sambung getih kalawan para Pandhawa. Rangkulen supaya gelem manunggal ana negara Ngastina. Ewadene dirangkul diajak supaya rukun negara Ngastina ora gelem mangsa Baranga. Purbawasisa tak pasrahke marang kowe kabeh. Nggih ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh Hyang. Nggih ngestaken dawuh Hyang. Nggih ngestaken dawuh. Lajeng kepareng Koko Prabu kula cemadung dawuh. Keparengipun para wayah sak mangke ngrondani negari Ngastina. Upami mangke wonten satunggiling Turasing Kurawa ing sagedipun bondo krana boten purun manunggal. Pasrahno marang aku. Aku ing bakal kandhan-kandhan. Nanging ewadene nggonku ngandhani mau bebasan wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Ya aku ing bakal midana marang Turasing Kurawa. Nggih ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun para putra wayah Binjamrapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkata dina iki. Jayasanga tak tuding dadi wedananing laku. Nggih ngestaken nyudawu nyun pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Hyang kula nyuwun pamit. Sasi Kirana sing ati-ati. Hyang kula nyuwun pamit. Danurwendra aja kaya bocah cilik nggih. Madyaning praja ing Traju Tresna. Sintening kelenggah Turasing Sang Prabu Stija Bumanara Kasura ingkang jejuluk Prabu Sawarka. Gagah piteksa kudhek wok simbar jojo. Turta kasunungan kasekten linangkung tan prabida kelawan ingkang Rama. Risa juga nedheng lenggah madaning dampar. Sineba sangganing para wadyabala datan kantun ingkang cinaketaken Wiswanira nenggih Kilurah Togog miwah Kilurah Bilung. Sawetawis Sang Prabu Sawarka nggih nyawos tata-tata samapta ing gati sawigaing diri arsa bidhal tumuju wonten negari Ngastina.
angestreni jumenenganipun sang parikesit. Sigra wasamapta glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha tresna miwah sambet memitran kalian negari Ngastina. Nalika semanten Dewi Mulat sawanipun ki Lurah Togog miwah Lurah Bilung duwendatan kantun sanggane para wadyabala sigra amurwani pangandikan nenggih Sang Prabu Sawarga dadi maulujuning pangandika nata ing Raju Tresna ingkang dereng kababaring lisan jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Togog wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten dawuh sinuwun. Aku wis dawuh kelawan sira abdiku sakloron supaya nyawisake ubarampe ya kuwi peni-peni raja peni guru bakal guru dadi ingkang wigati bakal ndaturake marang pepundhenku ing Kemoda lenggah ana negara Ngastina. Malah dina samengko kepasang Yogya katuju ing Nugok pekabaran ingkang dak tampa Kanjeng Eyang Kalimataya lengser keprabon saka negara ing Ngastina lan musti nuding minangka dadi ingkang bakal gumanti keprabon Tanalika Bamung putra utawa wayah Madukara ya kuwi parikesit ya paripurna. Mula kang saka kuwi mbok menawa iki wanci ingkang perbecik wanci ingkang prayoga nggonku sambung memitran sarta aku nggone bakal ngaturake dharma bekti kalian pepundhenku para Pandhawa kok niku malah pun apik niku pun becik sing jeneng gesang wonten ing alam padang menika ora sah njembarke memungsuhan ora sah gedhekke nggone regejegan nek sampeyan pun duwe penggalih kepingin ngaut pepadaning para punden Pandhawa niku kula mathuk kula sarujuk Traju Tresna manunggalkan negari Ngastina menika miturut kula malah saya wuwuh kekuatane saya santosa lair lan batine. Mula napa sing pampun mangdhawuhke kula kali Bilung pun samapta ing gati sawiging diri ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha asok bulu bekti dhateng pepundhen sampeyan Pandhawa. Ya pancen mengkono. Sing wigati udu kok pepundhenku para Pandhawa. Nanging nggonku kepengin sak pejagong kalawan eyangku ya kuwi Eyang Prabu Ndwarawati ya Eyang Kresna. Ingkang pranyata kuwi ingkang nurunake ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga. Nggih. Gajeke Prabu Kresna kuwi tansah angampingi marang lenggahé menyang para Pandhawa, Gog. Naminipun kemawon pujangganing para Pandhawa. Mula teng pundi Pandhawa lenggah, teng riku sinuwun Kresna bakal lenggah. Ngoten. Dadi nek sampeyan mengke swanten negara Ngastina, niku mesti bakal ketemu karo eyang sampeyan inggih menika Sinuwun Prabu Ndwarawati. Lah ya kuwi. Kuwi ingkang bakal ndak sembah. Kuwi ingkang bakal ndak aturi glondhong pangarep-arep saka negara Traju Tresna, Gog. Nek pancen pun madhep mantep dinten niki mang tetepke sinuwun. Benjang napa lajeng tindak teng negara Ngastina kula dherekke babar pisan para wadyabala kinen samapta ing gati sawiging diri ambekta bulu bekti ing badhe katur dhateng pundhen sampeyan para Pandhawa. Mliginipun eyang sampeyan Prabu Kresna Diwaji dereng ngantos paripasami balwacana kasarusawanipun Raden Kertiwindu Raden Danyang Swela miwah Sang Dursabala ingkang dumara jog tanpa harapan kagat Sang Prabu Sawarga. Lho. Iki sapa iki? Ana pawongan telu cacahe munggah ning dature negara Traju Tresna. Yen pancen kowe kawula upama munggah kowe nayaka negara Traju Tresna gage ngaku kowe sapa? Yen mapunten sinuwun. Dipun temangaken kula menika namung kawula alit negaring Traju Tresna nami kula pun Kertiwindu. Wondene menika anak kula pun Danyang Swela, menika putu kula pun Dursabala. Lho. Kertiwindu Danyang Swela lan Dursabala kang kula non mekaten sinuwun. Eneng apa lah kok dadi kowe munggah mongko tanpa tinimbalan? Apa kowe ora wedi marang wasisaning Prabu Sawarga? Ngono namit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawing Nawang Tuwang Diwaji. Ketingal saking Jawi teka ketingal gayeng gumarenggeng sangganing para nayaka punggawa negaring Traju Tresna. Sedaya
mboyong wujuding glondhong pengareng-areng menika kula nuwun sewu badhe dipun beto wonten pundi? Lho, Gusik. Ing atase kowe mung kawula. Lah kok dadi kowe takon perkara iki perkara ning Prabu Sawarka. Nyuwun pangapunten menawi dipun parengaken kula namung badhe nyuwun riksa. Upami sak mangke kirang tiyang supados ambekta glondhong pengareng-areng menika, kula ingkang sagah mbetakaken glondhong pengareng-areng menika jumbo kalian dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sawarka. Ngerti pindu? Wonten dawuh. Glondhong pengareng-areng kuwi bakal tak gawa marang negara Ngastina. Pamreku apa? Gandeng aku kuwi wis ngerti yen to aku kuwi wayah Nalindra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo dina samangka Pandhawa wis menang Bratayuda lan wis nglenggahi negara Ngastina. Mula niatku nyambung mitran kelawan wong-wong Ngastina. Ngiras pantes aku bakal ngaut pepadane wong atu aku ya kuwi Eyang Kresna. Mula pancen sengaja aku nggawa brana picis saka negara ing Trajutresna. Kastur marang panjenenganing Hyang Prabu Indrawati kinarya tandha bektine putu kelawan wong tuwa. Nuwun pangapunten. Menapa ingin sampun maduka tindakaken menika miturut petanganipun Sinuwun Sawarka menapa sampun kepara leres? Lho. Kowe aja ngawur-gawar-ngawur. Kowe meng kawula kok kowe ngandhani karo ratu iki derajatmu apa? Nyuwun pangapunten mboten ateges kula menika ngandhani dhateng Nalindra namung ngemutaken. Menapa ing maduka tindakaken menika lepat? Luput dasarmu apa? Mesinipun panjenengan menika mboten ngaturaken bekti dhateng Prabu Kresna sabab menawi sinuwun Prabu Sawarka menika mangertos lelampahan ingkang sampun lumampah bilih ingkang dados tok sumberipun ingkang Rama seda menika inggih ingkang Eyang menika. Aja ngawur-gawur. Tonggo piye iki kok mangke rumiyin mang midhangetaken rumiyin. Lah kok dadi kowe iso ngatur yen to dadi tok sumbering wong atu aku tekaning pati kuwi Eyangku Prabu Kresna. Inggih, mergi wonten perangan ageng ingkang sinebut Gojali Suta. Gojali menika wong tuwa utawi tiyang sepuh, Suta menika anak. Menika perangipun wong tuwa kaliyan anak. Wonten ingkang dados tok sumberipun inggih menika rayinipun ingkang Rama Raden Samba wantun angewat. Inggih menika putri saking Tasik Retna utawi Tasik Madu, atmajanipun Prabu Karentaknyana. Namipun Dewi Haknyanawati inggih Dewi Mustikawati. Mongko nyatanipun Dewi Haknyanawati menika garwanipun ing Rama. Inggih ing ibu. Dipun gebang dening rayinipun Raden Samba. Naminipun menika sami-sami putranipun Prabu Kresna. Nalika semanten kadenangan dening ingkang Rama. Tumuli ingkang Rama wadul kaliyan Prabu Kresna bab perkawis menika supadosaken ngrampungi perkawis menika nanging imanipun ingkang nami tiyang sepuh Mban Cindhe Mban Siladan dhateng anakipun piyambak Raden Samba dipun Mban Cindhe ingkang Rama Prabu Stijabama Narakasura dipun Mban Siladan satemah Prabu Kresna ngewangi utawi mayungi dhateng pakertenipun atmajanipun ingkang nalisir saking anggrang-angring kautaman inggih menika Raden Samba. Murka ingkang Rama tumuli Raden Samba dipun juwing-juwing kuwandanipun dipun sempal-sempal. Nalika semanten ingkang Rama sampun ngakeni kalepatan. Nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama ingkang Hyang Prabu Kresna. Nanging dasar Prabu Kresna menika ratu ingkang wengis, ratu ingkang licik, ratu ingkang jahat. Anggenipun ingkang Rama nyuwun pangapunten menika kala wau boten dipun anggep ingkang Hyang. Tumuli sak mangke tumuli ingkang Rama dipun perjahi dening ingkang Hyang mawi pusaka senjata cakra. Inggih ngaten menika cariyos kang sejatosipun. Lah sak mangke kula badhe mriksa. Kanjeng Hyang Sinuwun Prabu Ndarawati ingkang Hyang menika ingkang menjahi ingkang Rama kok panjenengan badhe nyembah dhateng ingkang Hyang menika kula nuwun sewu. Menapa sampun leres? Menapa mboten nami panjenenganipun Prabu Sawarka menika nyengsarakaken sukmanipun Rama Paduka piyambak. Iblis lanat karepe dhewe. Manus maning jajalanat sukertaning bawana walah dalah kok dadi dilekke mripatku. Dijereng kupingku ngrungu critane Kertiwindu. Ora pantes aku ngaturake glondhong pengareng-areng marang Nata Ndarawati. Ing nyatane dadi jalaran batine wong tuaku. Ora lega rasane atiku ora ngudi tuwa, males lara wirang.
patine wong tuaku teh ketape wadya mulak jangkae dhewe Ratu Ndorowati. Sapa Taga piye? Maksude iki mau Dayoh ki mau sapa? Lah kok dadi iso malik paningale Prabu Sawarka? Nek miturut kabar sing tak tampa lho. Kertiwindu iki mau anake Sengkuni. Hah? Anake Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek. Lah iya. Terus Danyang Swela kuwi anak Asatama. Putune Begawan Durna. Dursabala putu Dursasana. Iki mau turasing mungsuh, mula ora aneh. Nek apa-apa sing arep cedhak karo Pandhawa, apa-apa sing arep sambet memitran karo Pandhawa mesti diucik-ucik. Kok padha karo gerangane ya, Gok? Gerangane sapa? Sengkuni. Kertiwindu ki lho kok turun karo sing tuwa, senengane nglincipi kono nglincipi kene, abang dikandhake kuning-kuning kandhake ijo. Ora padha karo kasunyatan. Apa dheweke ora ngerti patine bapakne apa ya? Patine bapakne. Ayo disuwek cangkeme karo Ndara Werkudara. Ha iya. Kok ora dienggo kaca benggala? Piye, Lung? Ha wis monggo. Prabu Sawarka malik paningale. Ya muga-muga ana piyai Pandhawa utawa mbahne dhewe sing ngelingke karo putune, Gok. Aja nganti dadi korban kaya bapakne mbiyen. Tutke yo Lung yo. Ya iya wong awak dhewe ya mung ngabdi kok. Lah iya. Iki lho asal. Rantak-rantak laku ning Purwadyabala saka Traju Trisna katrenjo barisan iso kowe. Takon karo aku. Tilas Sinopati Ndwarawati satring garba Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Ketok pakulitanmu nggone wis jengkerut. Rambutmu wis werna loro, wis tuwa kowe. Apa-apamu, jata siraimu ora pecah dadi loro grone. Edian. Wis gerangane suarane kaya ngono. Apa-apamu balik wis apa? Takon karo aku tumenggung. Pradenta, tumenggung Pradenta, dasar Pranata. Abdining Sang Nata Prabu Sawarka narindring Traju Trisna. Wong Traju Trisna dasar Pranata. Ana wigati apa Ndranjang bata lakumu? Goleki Nata Ndrawati. Yen wis ketemu, tak tugel kulune. Wani ngrasani Kanjeng Koko Prabu Ndrawati konangan Setyaki ana tumenggung bali mingkari sirah. Lho, awake nanti? Kok nyemelangi to nek omong? Bali mingkari sirah piye? Bali mingkari arat. Lho, yen ngono kowe nutupi kalawan Narendra Ndrawati. Apa-apamu ayo mikir. Aku ora bakal semikir ora semirak tebak dadamu ning marganing patimu Singalena prapteng lalis tumenggung Pradenta.
Semika. Ayo. Mir. Sawa Jaya Sanga. Anak Setyaki wah. Bapakne ngamuk, anake ora gelem keri. Oh bapak wae mati dening aku. Wah, kowe dia. Sasi Kirana anak Gatotkaca Edyan anak